karo Darman narang kowe kok. Duduk klambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing pamer ning aku ning opo seneng aku Kaya Jumari ngepreng pamer bojo anyar ning ngarepku. Yes, Ibu Raya. Iki kersane Pak Bayananto, Pak Uut, Mbak Lian bareng nyungguh dibablaske praon. Mangga yo. Yo. Joget kabeh. Nah, Goyo gini rasane wong tandan atiku rasane tansah kelingan yo pingin nyawa sedewa wae kuwi sama tenang mesti Ojo. Boten ditegani kowe Hey, Pak. Aduh. suwene aku ngendeni Hey, ha. nangis batinku kerantes uripku telas ngapes netes selo ning dodokku go oslo ayo Bu joget Bu ayo Bu terakhiran Bu Duduk lampianya sing jero lemari nanging bojanya sing pamer kene aku goyang Bu ayo Bu Asik. sampai bawah Ojo, ojo. Hey, ha. Duduk nanging mawar sing ning jero lemariku Hey, ha. kowe lali larani wong kaya di belakang ada enggak ning ngopo seneng aku antri Bu wong gawe laraku pamer foto anyar ning HP Mater kowe ngapusi nganti rene suwene ayo sing ndi Mas ojo Hey, ha. nangis batinku rasa sureku telas kepes natas alo sendok dawa sendok dawa 500-an. Gak pakai ketan. Nih. sendok kau bayar 500-an gak pakai ketan Ciro, lu, pakai makan sampai tu walu. pagi-pagi Penyanyi ini Pak Paino banyak elok karena kentir kabeh. Seneng aku
pantone ngatur. Sedaya kelepatan nyuwun pangapunten kanthi panutup ngatur. Usikum manapsi pitaqallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.